Kae Baron kae lho. Kae kono kae Baron kae. Kae Baron kae. Heeh, oh, kae Pantai Baron. Mari kita berpetualangan dengan Salim. Ayo lewat kono. Apa? Ora lewat kono no ora iso. Wes ora apa-apa. Ya penasaran karo ono ora? Ya lewat pinggir-pinggir kuwi. Hati-hati lho, nggo sandal. Arange landep. Iso ngerti lah iwak. Hati-hati. Kita lewat di pinggir pantai. Waduh, hati-hati kok sih, nanti terang, nanti asat. Nah, nanti asat. Mana iwak po? Oh, kayak Melayu ya. Kenapa? Eh? Apa? Yo yo, ayo mlebu rono kae. Yo, wes rasa aku tinggal. Yo. Rono. Oh, oh. Jati, jati. Nah, ini jalannya para casting kalau mau di Batu Luwon harus lewat sini. Wah, habis banget Batu Neng. Bila? Aduh. Nah kalau nih kan banyu kono kalau. Kau penting kono iwaknya. Nah, minggir-minggir ngono kuwi. Eh? Merah-merah apa? Eh? Asok. Are mudun ta? Eh? Mbak itu kok. Bila? Eh? Nah, mudah menunggui. Hati-hati lho, kerjaan. Awas, nyender. Wah, dua nih. Aneh di. Hei. Wes yo. Wes yo balik yo. Aku boleh apa ning ngene? Ora ketok iwake.
kayak baron kayak lu kayak kono kayak baron kayak baron kayak oh kayak pantai baron tapi Pantai Luwen, Pantai Baron. Ayo, ayo. Mas. Ora dhuwur-dhuwur.